nangis warga atine kaya tiris pakepluk rata nyupa wong nasis manungsa bingung bebaya wis tapis. Kang tumati ora katon nanging gegirisi komricong molas ayo disingkiri muga kahanan pulih kaya wingi. Sawijining gara-gara kang tumpah ing ngarsa padha gara-gara pagebluk corona kang wis tumeka ing tlatah Nus lan Bawang lan menika bisa sirna ing sawangi corona goblok nyoba sapa jagat katon nanging gegirisi komricong molas ayo disingkiri muga kahanan pulih kaya